Yen wadon padha diaku dulur Surawe. Nang kalambutan kakung mengko bareng-bareng disuwitani ya. Aku kang empus sayembara. Sapa dadi aran? Aku Damar Wulan. Senopati saka Praja Majapahit. Bali sapa? Aku wae. Waito kang sawiji. Aku puyangan. Waito lan kowe puyengan. Nampa dawuh supaya aku ngrangket karo Wuru Bisma Minakjingga. Kanggo dadan supaya aku bisa adu arep karo Wuru Bisma Minakjingga. Gelem kowe saklorone leladi karo aku. Yen kaya ngono aku gelem, Kakang. Kowe bocah bagus. Sumangke wani mlebu ing taman Paralingga. Jenengmu sapa Gus lan kowe bocah sapa Gus? Aku Damar Wulan. Senopati saka Praja Majapahit. Senopati saka Praja Majapahit. Ora kleru Wuru Bisma Minakjingga. Yen ngono kowe telik sandi bayane musuh ing Kabupaten Jombang. Pancen aku nggonjak karo bojomu Waito lan Puyengan. Nganggo dadakan supaya aku bisa adu arep karo kowe. Yen wis bisa adu arep karo kowe, manuta karo aku. Tak suwanake nang Praja Majapahit. Gelem aku rak kepenak kowe lan yen pancen kowe bakal nyuwanake Minakjingga ing Praja Majapahit. Luwe dhisik adep ana aku apa kowe sing mati. Kelakon tak sembadani to. Ya anjir. Sumbare kaya bisa pecah kewas iki. Nggih, leres. Batane Raden Mawan jaganen sesuk-esuk tabuh songo tak tigas janggane tanggo pengewan-ewan ing alun-alun Lumbangan yo. Kula kan jaga niki. Ya yo Nggih, kula jagane. aja nganti lanyo yo. Ah, boten. Wah, repot iki. Aturane mati ngulmu ngatek kabeh. Malah kon jaga mati. Ya bos pecat yo wis. Duh, bareng kowe tambani diajak. Tak ini Kakang. Waito lan kowe puyengan. Kakang Damar Wulan. Aku matur nuwun karo kowe saklorone jalaran wis ngusadani karo aku. Nanging satenane gumun sajroning aku. Atase Wuru Bisma kang pasuryane ala kaya ngono duweni kaluwihan kang linuwih. Apa kang dadi piandele Wuru Bisma Minakjingga? Piandele ro cacahe, godho wis iku nang pedang Kunto Supayana. Yen pancen kowe saklorone tresna karo aku, colongen pusakane Wuru Bisma Minakjingga. Sagoe Kakang. Iki wujude pedang Kunto Supayana kang Pedang Kunto Sukayana. bener lan iki wujude
sak nguriku, aku pengen nyumbari karo Bisma Oh, Minat. kaya ngono. Woro Bisma Minat Jinggo. Ayo, metu njaba tandhing ana iki Damar Wulan Senopati Majapahit. Kowe Raden Ramelan. Minat Jinggo. Jebul nyawamu serep. Ndak rumoke saka sak jabaning baluarti. Sumbarmu kaya bledek ngampar kowe. Aku ora bakal mati yen durung nyangking dasmu Minat Jinggo. Yen pancen kowe wani karo aku apa sing kok ngondo. Coba sawangan iki. Kowe tak anggap mitraku yo lan. Aku minta hidup. Bojoku pengen kabeh lan Kaya ngono. waton Waton apa? godo wesi kuning balik ning tanganku lan. Kowe njaluk bali pusakamu. Ya, Coba tampanono iki. kene ra tak Mustakane Wuru Bisma bakal tak tinjas. Kanggo bukti tak suwanake lho Praja Majapahit. Iya, Kakak. Mas Damar Wulan kados pundi kabar wusananipun? Entuk pamujimu Yai. Anggonku tanding karo Wuru Bisma Minat Jinggo entuk kamanangan malah kaporo. Iki mustakane Wuru Bisma. Bakal tak suwanake Praja Kula Majapahit. badhe sabyanto dumateng panjenengan Kreta Joli Tunggono kagem titian panjenengan monggo. Kaya ngono. Ayo, suwane Majapahit. mati. Aduh. Yang ini kok wis mati pun piye iki ngono. Ah, tak kandhani. Ya diajar. Meneh-meneh kuwi saklorone sing bisa ngusadani karo aku. Jebul yang setolan kumitir gawe licik wis kleno karo aku. Dilem kowe saklorone suwanane Praja Majapahit pinangka dadi seksi yen to aku sing bisa mateni Wuru Bisma Minat Jinggo. Yang ngono aku gelem, Kakak. Ayo, suwane Majapahit. Bapaten gendeng. Dawuh Kadi parang pawartan Bapaten. Anggen ingsun utusan dateng Damar Damar Sasongko. Sasongko. Jalaran ingkang mlapati sak bidalipun Damar Wulan menika mboten kula nanging layang sita lan layang mitir. Monggo ndika kula aturi dangu layang sita lan kumitir. Layang seta lan ugi layang. Paring dawuh Sang Sita. Ingsun mundhut pawartane anggen ingsun dawarangken sira kang supaya ngapati marang apa sing ditindakake dening Damar Sasongko. Kepareng muncuaken ngaturaken kabar lelai. Bilih wedal sakmenika Damar Wulan pejah. Damar Wulan mati. Ojo bae iki terus dadi apa? Ampun kuwatos. Lah kok ora pejahipun Kang Mas Damar Wulan. Kula mboten trima
kula tanding kalih Guru Bisma Minakjingga. Terus kabeh Minakjingga sampun saged kula pejahi. Minakjingga piye, Ger? Pejah. Sing materi sapa? Kula. Minakjingga sing materi sapa? Kula. Dar krungu ta ora? Krungu ta ora? Nggih. Nek ana ngomong ngene iki dungono. Nggih, kula mboten budhek kok krungu. Menawi kirang pitados. Buktine apa, Ger? Beto buktinipun. Mustakanipun Guru Bisma Minakjingga. Iki mustakane Minakjingga. Nggih. Dar mustakane Minakjingga, Cak. Nggih. Lah iya. Setelan Dawuh. apa pancen bener kang sira kang bisa mengkasih karya? Kula boten goro. Saestu Sang Jitara. Menika leres Sang Jita. Paman Konca. Sang Jita. Sok ngaten dewa menika cidra nggih Kakang. Boten wonten tinanipun dewa menika Citra. Sok kala masane menungso sing agung dewa menika sing gampang ngapusi utawi Citra. Nanging katurang priksa Sagita Putri. Reh dene sabda sampun kaoca saha dipun pirangaken dening saking para kawula wonten Majapahit. Sinten kemawon ingkang saged mirat membalani praja menawi wujud jalu badhepun sumitani saha kajumenengaken minangka ratu wonten ing Majapahit. Pramila Sagita Putri sampun ngantos dipun geguyu dening para kawula. Monggo kula aturi jumenengaken layang seta minangka ratu wonten Majapahit. Setelan Mari dawuh. ingsun minangka dadi nalentrane praja Majapahit. Ora bakal mlenjani janji. Sarene kang sira kang bisa mbengkas karya, dina iki uga siramu bakal tak jumenengake nalentrane praja Majapahit. Salah ratu ratu. Bukan Padongo. Ratu. Cocok dados ratu. Pangestulipun mo. Atas ya Mas. Siap gagah. Wah, lagi. Tidur gagah dan Dewa Rama. kowe iki kisandungo yo pimang ngendi? Lho kadangmu lenggah dampar minangka ratu ing Majapahit kok larak-larak. Kula walikan mbok anggas. Anggadi lapo-lapit menapa kok badhe jumeneng dadi. Dereng pirsa. Labu-labute layang keto, layang pitir. Mateni Guru Bisma Minakjingga. Sinten iki saged mejahi Rama? Sedulurmu, Lah dalah mboten. kowe iki turu kok ngomong blarak-blarak iki. Panjenengan sak lindur, Mo. Lho, kok nglinggar? Nggih, ingkang saged mejahi Guru Bisma Minakjingga mboten layang seta pundi. Sapa? Damar Wulan. Alah, damar bulan mate iki bapak ya. Wong kaya Panjenengan iki kok nggih kanggo Anjasmara. Sang Suwita Ratu. Ki menapa dikon nyaha anggeningsun bakal jumenengake seta jumeneng wonten ing Majapahit. Nggih, kemawon jalaranipun nggadhahi labu-labut menika ingkang nami Kakang Damar Wulan menapa kepareng kula suwanaken Sang Suwita Ratu. Nggih, monggo Kang. Saeton kok saeton. Jok maneh damar bulan klambiangan. Cetha nggih. Ora ditampa karo anake. Lah. Klambiangan blarak. Ben ojo ngeno, gendang ilang. Romo Pati Lugender kula matur panjenengan. Dak. Damar Wulan. Dawuh kula Sang Jita. Apa bener kang sira sing bisa mbengkas karya mateni marang Adipati Minakjingga Guru Bisma? Menika leres Sang Jita Putri. Kula ingkang mejahi Guru Bisma Minakjingga. Kakang Konca, Paring dawuh Sang Jita Putri. wajibut angkin kula ngatini perkawis menika. Rika minangka adyaksa wonten ing Majapahit pramila Kakang. Babagan menika kula pasrah dhateng Rika Kakang Konca. Kisah dawuh. Kira kok pate lo gede. Apa Cak? Monggo ngaturi lenggah. Boten sawedi menika Dede bangsane dembit bangsa halus nika mantun dika piyambak. Oh nek aku ditekek sok Maneh sing tanggung jawab. Kowe tanggung jawab. Nggih. Pun to.
Nggih, nggih. Awasi. Kiraka patih lho Bener. Apa cah? Radene jipuk penggalipun Sang Duta Putri andhemut dumateng kula ingkang parikedah ngadili perkara patine Minak Jingga Wurubisma. Kula madheg dadi adyaksa. Dar, Dawuh, dadi adilaksa utawa jeksa negara iki ra gampang. nggih kula ngertos. Aku njaluk karo kowe. Nyuwun napa? Dadi jeksa iki sing adil, Nggih. sing salah salahno, sing bener ya benerno. Ya ta Le? Kula badhe madhep wonten tengah-tenging bener. Mila saking menika adyaksa badhe amurwakani nesih perkara sambungan patine Minak Jingga Wurubisma. Ya. Marang sapa sing ora didangu kelawan adyaksa ora entuk melu cecaturan. Meneng. Marang sira layang seta lan layang wridit. Mari dawuh. Kowe sowan Pendhapa Majapahit matur nusa Sang Duta Putri. Kalamta kowe keng bisa mateni kelawan Minak Jingga karana bukti sirahe Minak Jingga Wurubisma. Saiki adyaksa takon lan kowe. Ketemu sepisanan kelawan Minak Jingga ning dipapane. Alun-alun. Sawah. Alun-alun. Kok sisi sawah jalun-alun lho. Kowe iki sawah ning ngombe ta. Kakang lho Gender sampean mendel. Nuwun pangapunten. Kepanggih kalih Yayi Kumister wonten madyaipun alun-alun. Wurubisma Minak Jingga melajeng kepanggih kula teng sawah. Melayu saking alun-alun kowe ning sawah. Nggih. Iso uga wedhen menawa. Ya, kebenalan. Jur anggonmu memateni kelawan Minak Jingga Wurubisma gunakake gegaman apa? Pacul. Mbak iki ana empere. Lho kuwi patul amene legal ta. Nuwun pangapunten. Kiraka patih kulaturi lenggah. Sehat tak anak kok. Nggih. Cagak rawuh. Pacul. Sak sampun tumbak kali. Boten tumomo lajeng teng saben kula wantem pacul. Pecah. Pacul sirahe. Nggih, pecah mati. Cocok. Kaya ndas welut. Ya. Mergo saking sektine ora tumomo tumbak nanging karo pacul bisa mati. Nggih, leres. Kang Pungkasan. Pasuryane Minak Jingga kuwi ala apa bagus? Bagus. Mbah kene jek rada mbah. Melu dhuwur kene lho. Uji rada banter ya omong ketoke. Gencet lawan ini lho. Bagus. Bagus. Dadi pasuryane Minak Jingga kuwi Bagus. Nggih. Leres. Dento. Bagus. Jingga piye? Bagus. Piye? Bagus. Katarak kowe. Bagus. Aku salah, Bro. cukup. Damarula. Dawuh kula. Saka ature Anjasmara kalamunta sliramu keng bisa mateni kelawan Minak Jingga. Jero apa bukti? Kula mboten gadhah bukti nanging kula gadhah suksi. Kowe besok iki bukti lan suksi jroning meja hukum kuwi padha bobot timbangan. Jur seksimu sapa? Menika. Pajar ana pekane sapa utul iki? Wani dadi seksi, ora bener plung gosok ning hukuman kowe. Sok. Wis aja wedi yo. Aku ngerti ah. Rubah ngerti blas. Sing niki ngingeti sampean iki pun kulino bosen, Pun. Sapa ngoten takonan? Aku ngerti ah. Aku sapa sih? Lah ya aku sapa? Lho. Jenengmu sapa, Nduk? Kula waito. Kang saksi kae. Kowe wani dadi suksi mesti kowe mengerteni lan weruh kedadian. Apa bener sing mateni Damarwulan? Leres lho. Ya. Damarwulan, saiki aku batakon lan kowe. Ketemu sepisanan kelawan Minak Jingga Wurubisma ning di papan gunung. Wonten Taman Puralingga Sanadyaksa. Taman Puralingga. Nggonmu mateni Minak Jingga nggunakake gegaman apa? Gada wesi kuning dalah pedang kunta supaya lo. Yen parsuryane Minak Jingga Wurubisma ki ala apa bagus? Ala Sanadyaksa. Aku ora mbok takoni, Cak. Sampeyan iki mboten nggih perkara. Penonton cukup meneng, anteng. Bukti lan saksi. Ana ing meja pengadilan. Kuwi bobot timbange padha. Mulai kene adyaksa entuk aku.
antaraning layang Seto lan Damarulan bakal takdu kanggo ngrampungi perkara sambung lan patine Minak Jinggo. Stop. Jiksa kok sampean stop? Iya. Wis iso menangan. Mboten. Iya. Janjine Cak. Janjine ra dudunan. Menapa sebabipun kula ngedu antawisipun Damarulan kalian layang Seto lan layang Pritit. Jangan menika. Minak Jinggo menika tiyang Sekti Mahambara kasta saking Gunung Majapahit ingkang lena karana pakartene Minak Jinggo. Mila boten langka wong sing bisa mateni Minak Jinggo kuwi sing kadigdayane ngumpuli kadigdayane Minak Jinggo. Mula sapa sing menang jroning adon-adon ya kuwi cetha sing bisa mateni Minak Jinggo. Iki keputusan. Betul. Aku yo jaluki, Cak. Panjenengan Nalika layang Seto tanding kelawan Minak Jinggo. Iki direbut cah loro. panjenengan Nek arep bodu ya kudu Damarulan, kudu gelem direbut cah loro. Oke, Mantung siap. Damarulan. Kakang ojo kuwatir. Ojo meneh ngomong dikeroyok loro telu aneni Kakang. Kowe kok matur aja meneh diroyok loro telu waneni. Sing siji sapa? Sampeyan bilangane po. Aku bodu. Aku gelem bodu. Nek karo itu. Sikat karo aku. Kira-kira semua. Tanjane nyeses. Sopo dilawan. Nah saniki antarane jago lan jago. Niki bakal ana totoane napa boten? Yono. Jago tarung nek ana botohe ora gambyak. Oh nggih. Ngaten. Aku mbotohi anakku layang Seto layang Kumitir. Sampeyan boten layang setelan Ya anakku. Kula mbotohi Damarulan. Kowe kok dadi boto iki bondo apa kowe iki? Kula mboten duwe bondo wong kula niki bupati Inggatan. Iya. Nek kowe ra ndek bondo totoane gak dono gak bondo. Lajeng totoane napa? Totoane borno. Maksute Sapa sing jagone kalah minggat ka Majapahit kental kentul ora nganggo sandangan bosok kowe. oh ngaten. Nggih. Ning kula iki gadah panyuwun ya. Apa? Jroning jago lan jago tarung boto ora entuk melu-melu. Nek boto melu-melu Musuhe boto. macem-macem. Bali. Ayo kapurakane. Ampun bisa. Alah geduk. Nuwun sewu. Apa? Jago tarungan jago botoh ora entuk melu-melu. Lah sing melu sapa? Lha sampean kok liga pusaka nyontok pusaka badhe sampean terkir ragane. Kegeden pandak apa kowe iki? Pripun? Aku nyoncong pusaka iki ora tak nggo mateni Damarulan. Lah kangge napa? Pusaka iki wis ameh saji sura iki rak ameh kanggo. Oh, ngaten. Lho, delok. Nuwun sewu. Lah. Dapure punya. Pusaka patian nggih. Patian. Wah, ampun. Iya. Wih, dapure. Dapure piye? Dapur kuwirangan. Cangkem memleh. Lete omongane. Alah getok. Gedung dupa. Mulai kene Adjaksa bakal entuk aku. Reh dene sing menang jroning adon-adon kuwi Damarulan. Mula Damarulan tak temtokake sing bisa mateni Minak Jinggo Wurubesma. Damarulan gumathok sing iso mateni Minak Jinggo. Cetha mimpang agene. Nek Damarulan iso mateni Minak Jinggo, lu gendar iso mateni. Sampeyan salah. Lah niku mboten melu-melu kok arep sampean. Niku mboten melu. Ayo dilirik ae. Dipilih kok awen iki. Ketenae aku. Dilirik niku gumun. Lho wong kok eleke kaya ngono ya. Ya ngomong elek kowe. Ya yo. Lho wong kok ora rupa wong kok kaya bekecot. Pripun? Rupa kaya bekecot kok ya atine elek. Iki bari pantes salah. Luwih saka pantes iki.
Teni. Teni pripun? Gancam. Martulan mbok temtokno sing iso mateni minak jenggo. Belum kadang. Lah pripun? Lho nopo sambunge kali Teni gulung? wong gulung. Lah iki kok sampeyan kok ngancam mau gulung? Teni. Sok abumi taun ngarep nek ora nanggap bakti kuncoro diteni. Diteni enten apa? Nanggap ruwak jeruk. Minggat. Sang Joko Giri jadi sampun nampa nganggil kula ngadili perkawis sampun lan patine minak Singgo Bisma pramila cetha damar lan ingkang nimpang. Monggo kawicaksanan kula aturaken ngarsanipun Sang Joko Putri Kencana. Iya kan. Damarulan. Dawuh kula sajuta. Sarana ingkang sira kang bisa mbingkas karya mula dina iki kang sira bakal dak switani lan tak jumenengake nang lendrane Mojopahit Damar. Ngestakaken dawuh sajuta. Sang Juta Putri Kencana Wulu. Kang Mas Damar. Elaken aku panunggang tanpa pang. Bedal sakmenika kula sampun jumeneng ratu wonten Praja Mojopahit. Bedal sakmenika kula badhe tambah gelar jimat asma Brawijaya Damar Wulan.